Lah kowe mau basak bisik basak ujarku sing hotel kok masih bisik. Nah, mau kurang marem benar kok. Mana karo sapi. Sopan yo ora. Kurang marem. Spesial kagem Pak. Turimin. Turimin. Nggih. Hmm. Lagune apa? Lagune sing kuning-kuning. Podang. Nah. Ya, wis. Arti-artine podang kuning, Mbok. Apa sih? Arti, ya, apa? Ya, sing keten kaya manuk. Oh, ya manuk. Mandan kaya, kuning ya mandan. Manuk siapa? Hah? Manuk kaya bawor. Pak Turimin. Jare sapa kok? Lah mung jare lagune ki kan Pak Turimin. Ngasto bedil mboten tembak. Nggih, aku nek senengane nek Pak Turimin iki bedile loro. Senjata panjang. Iya, laras panjang, laras pendek. Angger laras panjang. Laras panjang sing nggo nembak atuh. Der. Mati. Pendek. Mati. Pendek. Nah kuwi. Jajal ditakoni beton apa mboten sing pendek, Pak. Pak Turimin ngaturi pirsa pipit rakus. Dene rakus. Ya iya. Monggo pendek barang. Ya iya wong biasane genep kok mandan loro gawanane. Nih, pada-pada tentara di Indonesia, Jawa Tengah sama Surabaya beda. Apa Jawa Tengah kayak Pak Turimin nembak musuh dor. Dor. Geledak mati. Nah, mati. Surabaya ora. Dor-dor tak iya. Iya, ke maning ana tak iya. Iya. Jawa Tengah. Dor. Geledak. Ke Banyumas Cilacap, Purwokerto. Solo. Solo kan penjajahan halus. Ada. Oh, mati di situ. Orang mati kur tercok. Bocah kok gelem kayu nyok gumun. Kaya bayi. Angger wong Madura. Bayi bayam. Iya, wong Madura. Nek dor dor tak ya. Dor. Ora mati kur metu tok. Yo, mangga. Podang kuning. Dados. Spesial kagem Bapak Turimin. Siamdan, monggo. Ayo ramane, Pak Rama Haji. Nikmat.
Jos. Ngati bengi. Solo.